Bang, ya ngono ya Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Acara milad iki ini selain sebagai wahana pertanggungjawaban kinerja juga merupakan bentuk ungkapan rasa syukur sehingga UAD menjadi lembaga berpendidikan tinggi yang memperoleh kepercayaan luas dari para pemangku kepentingan dan mampu memberikan kontribusi yang berarti bagi negara. No. Ya matur sembah nuwun ya logone we gunungan UAD yang milad yang ke-58 logone gunungan kok ora wayangan kok ndak dadi rasanan ya Nak. Ya mula bener nek wis anu apa jenenge iki temane induk manuk UAD untuk Indonesia. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya lah kok dadi iki ana hal sing aneh-aneh Mak. Sing aneh-aneh babakan apa? UAD kok logone utawa balihone nyebutke nek bintang tamu malah sok dudu wong kono-kono ning saka sindene awake dhewe. Lah iki merga sing dadi apa jenenge kuwi panitia kuwi saka Fakultas Psikologi sindene awake dhewe iki ana sing S2 Fakultas Psikologi terus diangkat menjadi bintang tamu. Oh, merga bintang tamu ngendi-endi ora ana sing selo. Oh iya. Ngono ya Mak. Iya. Tur dasare ya bingung Mas Unggul ki bingung. Tak caosi priksa malah bingung menika sae malah kelingan. Loh. Mas Seno ora punya sinden dari Sulawesi itu toh? Ya ada. Ya itu aja. Aku yo ngerti. Nek itu aja kira men ora tambah harga. Iya. Iya. Ya ngono ya Mak. Iya dadi lebu aku sing bayar rada akeh karo Elisa iki mergo ha kepiye iki ya wis ora dadi ngopo ya Mak. Iya ini ya pancen bocahe pinter kok Nok. Iya iki dadi kemaremanku dadi kepuasan atiku tegese lek ndidik ora sia-sia tak unggahke panggung nadyan wis duwe titel S2 ning dheweke gelem nyinden nyatane saiki ora mung UAD sing kepareng nyuwun Mbak Elisa kuwi selalu diadakan setiap awak dhewe pentas. Iya tanggal 12 esuk ya ana tambahan saka sing duwe omah Mbak Elisa kudu melu. Oh iya. Nang Pontianak ya Mbak Elisa ya kudu melu, nang balik nang Banjarmasin Mbak Elisa ya kudu melu. Oh iya ya Mak. Iya, ya kuwi asetku no. Iya. Oke, ndak apa-apa, asal tambah sekian. Aku ya ngono. Ya. Raketangku tak tambah ke Elisa ming 200 nih rak sing penting rak. Kuwi jenenge sampeyan kuwi dosa ngono kuwi. Lah ora no, ora. Nek UAD pancen ya ya. Nah, iki malah ana nawala nderek kintun Sekar yu cangik kaping gunung katuraken kersanipun Bapak Rektor Dr. Haji Kasiyarno adalah para wakil rektor, ketua dan anggota BPHUAD, ugi para dosen saha karyawan punapa mahasiswa UAD sugeng milad kaping 58. Sukses selalu dan jaya selalu. Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul Bapak Imawan Wahyudina. Ya. Sing kepareng-paring nawala pancen termasuk PWKS iki no. Iya kok PWKS angger pendak-pendak ning Gunung Kidul panjenengane mesti rawuh iya tur mesti nyuwun gending nyuwun lagu jebul nuwun sewu panjenengane ya klebu warga UAD. Iya ya pancen ngono ya Mak. Luar biasa lulusan UAD utawa mbuh aku ora ngerti Mbak Elisa wong dibel UAD kon dadi bintang tamu malah ngebel aku. Pak ini gimana saya? Ya wis piye-piye waton kowe iki ngoceh nang kono wis beres. Ya ngono ya Mak. Sinau. Iya Pak iya. Ya ayo jumeneng Mbak. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Ya, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu. Aku ora salah ya Pak ngomongnya. Ora salah bener. Bener ya Pak, engko nek salah diandani aku. Arep kowe nuwun sewu arep kowe dudu non Islam ning kowe iso mengucapkan seperti itu berarti Anda menghormati para pepundhenku sing padha ngrasuk agama Islam. Iya. Ora apa-apa Mak. Iya pancen bener ya kudu ngono. Iya. Iki kowe wis naik derajate sa. Naik derajate? Heeh. Piye kuwi naik derajat kuwi piye, Pak? Wis naik derajate saka sinden biasa saiki dadi binatang tamu. Binatang tamu. Bintang tamu. Bintang tamu. Berarti duitnya nambah ya, Pak? Oh, beres.
iki gambarku dipasang ning Videotron ning endi-endi lho. Iya. Aku ngate kaget lho iki kok ana gambarku ning kene ning Mandala Krida. Ning Ring Road barang. Aku langsung iki sapa iki kok ana gambarku ning kene aku gumun dhewe, Pak. Ya kuwi termasuk ade melu ngundangke. Raimu wis ra wangun ndi. Ora wangun ya, Pak. Aku ya bingung kenapa kok dikerek raiku ning kono ngono lho. Raine dikerek. Di apa jenengane? Iya. Dipajang. Ngaturake selamat milad kepada UAD. Ya, selamat milad sugeng iki yo sugeng warsa enggal kale sugeng warsa ambal yo, Pak. Ambal warsa. Ambal warsa. Ambal warsa. Sing ulang tahun UAD. Sing kepiro? Kaping 58. Kenapa? 58 wae rasa 58 likur. 58. 58. 58 ora 58 ora. 58. Basa kramane. Basa kramane piye? Gangsal dasa. Gangsal dasa 8. Nek cara Jawa 50. Sembo 10 sedasa hitung sih. Nah terus Kalih likur dasa. tigang dosa. Tigang dasa. Kawan dosa. Sekawan dasa. 50. 50 dasa. 50. Lagi mau dosa kabeh. Ayo ning nek 50 ki 50. 50. Kaya nek selikur, kalih likur, Kalih likur, tiga likur, kawan likur, gangsal likur. selawe. Selawe. Ora gangsal likur. Ora, Jawane. Ora konsisten ya. Oh, sing ora konsisten ki bathukmu kuwi. Bathukku apa ora konsisten iki? Soale diajari ngeyel kok kowe. Selawe ya selawe ora gong. Kuwi logika kuwi, Pak. Dudu ngeyel tapi logikane ngono. Wis kowe nek masalah logika aja mangsulan. Kowe malah ketekuk-tekuk dek iki S2. Iya. S2. Aku ya bingung aku kok didadekke binatang tamu iki. Ya ampun. Ke-58 terus kesik mau. Iya bener, seket 58 Universitas Ahmad Dahlan dengan iki oleh ndas ora? Ndas ra oleh. Aja. Kareng nek apa? Kepala. Duh ya. Kasiarno. Kasiarno kok Dono Endro ora. Anggepe Pak Rektor ki jebolan warkop napa piye? Mbok menawa ganteng lho Pak Rektore. Tapi Pak Rektor ya agak ngacak Jawa bareng kon pidato bingung. Oh iya, nganggo bahasa Indonesia wae. Ra apa-apa Pak, aku ya Jawa tapi teng peletot ya. Basa. Oh nggih. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa Pak, kasihan. Sami kalian kula. Sama kita. Iki sing dadi panitia jurusan psikologi. Sik, psikologi. Sejarah UAD kowe sinau ora? Sejarah UAD yo lumayan lah. Pendirinya siapa? Setetek sinau. Setitik, yo setitik karepku kuwi. Ora setetek-tetek. Ora pareng Pak Seno. Lha kowe sing muni kok setitik kupinge lho. Dibenake sike. Sing blero iki kupingmu. Kupingmu iki wis basane elek, kupinge semper. Apa semper? Ha iya radong kok. Semper kuwi apa? Semper iki nek jane sikil, ning aku tak nggo kuping mergono arep nekke budhek ndak kasar to. Oh, enggak boleh. Nek kupingmu semper yo. Kuping jare kuwi boleh. Iya. Sejarah sing mendirikan sapa? Iki, yo iki nek sing mendirikan aku ora ngerti, tapi sing jelas iki saka Muhammadiyah ya Pak, bener ya. Iki saka Muhammadiyah, saka iki semangat Muhammadiyah yang selalu dikembangkan. Muhammadiyah itu kan lahir setelah Budi Utomo ya, dia pedalan dari Budi Utomo, terus tahun 1912 dari Muhammadiyah. Sing duwe semangat feeding, terus cooling, terus healing, ya. Jadi kudu menyantuni kaum duafa, kudu mengembangkan pendidikan, kudu mengembangkan kesehatan. Makanya iki sekolah yo duwe rumah sakit barang yo iki. Hebat loh sekolah iki. Padake duwe barang iki ora mungkin. Duwe anu piye? Apa? Tangga berjalan, eskalator.
gedunge iki duwe eskalator karo lift barang. Gari mlebu iso tekan dhuwur padake. Iki Wonosari kuwi sing Bapak sapa? Bapak Himawan. Nah, Wonosari kan le Jogja lantai 2. Kene Jogja lantai 10, Pak. Tenanan iki lantainya dhuwur banget ning kene. Tempat ibadah sing megah kaya ngono. Iya megah luar biasa, arsiteknya itu luar biasa di sini. Gitu. Mahasiswanya juga cerdas-cerdas, berintegritas moral dan intelektual, ngono lho, Pak. Wah, sebener kowe iki nek dadekke bintang tamu sangat. Piye? Ya apik kowe cara berpikire apik ya. Ya muga-muga pikiranmu engko iki dihargai karo UAD. Ya, pancen ndasku iki rada atos ya. Ndasku atos tapi uteku iki encer rada ya. Jemek, encer kuwi basa Indonesia nek basa Jawane encer apa, Pak? Ayo. Jemek. Jemek. Apa cuwir? Cuwir kaya telek ya, Pak. Cuwir apa basa Jawane? Mesti ketrucut ngene iki lho. Mbok sekali-sekali rasa ngomong telek. Kalau cuwir kaya telek ya, Pak ya. Iya. Ora nek encer kuwi apa basa Jawa? Encer ya anu cuwer ngono wae, cuwer. Masa uteke cuwer ngono. Iki wong cerdas-cerdas lho ning kene iki. Guru besar ya ono 12 ya, Pak. Ada berapa? Banyak nih guru besar di sini. Punya fakultas 10 jelas ada. Apa wae? Banyak, ada fakultas hukum ada, psikologi ada, fakultas agama Islam ada, fakultas bahasa sastra ada, komplit Pak komen. Apa? Komplit. Kuwi kira cah ora usah nganu aja ditambung dipisah, komplit. Oh komplit. Ora komplit ki ora. Komplit. Dia ngomong kene. Bahaya kuwi, Pak. Kuwi senengane mancing kok. Cah karang sok ngawur nek omong. Ya. Ya wis ben apa-apa ya. Ini yang ada kan dari Fakultas Psikologi, dibantu sama ilmu bahasa sastra dan budaya ya kalau nggak salah. Bener. Ya. Kowe kok ya mlebu psikologi iki ngopo? Ya dandani jiwaku, Pak. Wong mlebu psikologi kuwi jarene obat jalan ngono lho. Jadi nek dhek iki sajane rada kentir ngono, dadi mlebu psikologi ben mari. Kaya kowe barang kuwi, Pak. Nek wong nek kerep ngomong dhewe, dijawab dhewe, diwangsuli dhewe kuwi ciri-ciri wong rada edan. Ya ora apa-apa. Iya. Ngono, Pak. Dadine awak dhewe kudu diobati. Stop. Aku tak rewangi edan ngene iki ya goleke dhuwit kowe. Ya bener. Ha iya kok dunekke edan ora. Nek aku ra edan ngene iki kowe ora iso jajan ayo ta. Ya bener ya. Berarti jan kudu edan. Ya piye-piye iki ndasku Pak iki. Pemimpinku Pak Seno iki ngono lho. Pemimpin. Pemimpine sak grup iki warga laras iki yo. Wis tau ngerti ana pemimpin dindas-daske. Iya. Ketuane uteke. Tambah utek wisan. Iya. Tapi yen arep tak seneni ya cara dong tenan ayo wis ora apa. Ya wis ora apa-apa ya. Ya tapi tahu maksudku kan ya? Tahu. Ya pasti tahu. Maksudku aku ki pengarep. Ngertos nggih Pak ngertos. Ngertos. Aku ki pemimpin ngono wae aja ndas aja utek. Pemimpin. Pengarep. Ndas lho Pak. Saiki ning angkringan ndas kuwi regane 2000. Nek brutu kuwi 1000 wis entuk 5. Brutu kuwi. Dadi mending ndas. Ayo, aku ndase kowe brutune. Masak aku brutu. Nah iya, nggo liwat telek mingan. Coco wis kuwi. Jenes kuwi. Apa? Jenes. Heeh. Ya, iki karang ya pamundhute. Karang iki ngene sa. Dadi sing dadi panitia iki saka psikologi mula kowe terus diangkat dadi bintang tamu. Ya. Ya muga-muga sesuk kowe tetep ngrembaka. Amin. Aku ki nggadang anak buah ki ora mung paton dadi sinden tok.
duwe-duwe saya meningkat kowe iso dadi bintang tamu ora masalah. Ya. Amin. Kowe iso playu rono dalang liya, payu rono dalang liya ora masalah. Nek bapak butuh kudu rawuh. Iya ta. Tegese nek aku sa tanggal iki kowe melu aku, siap Pak. Ngono. Wong ngerti dhewe kowe sing ngibarke ya aku. Nggih, ya ning ya ora 20.000 terus. Ditambahi. Iki raiku ki dipajang ning Videotron ki. Kuwi ngiklanke berarti kudu ana royaltine, ngono lho. Ayo, kok royal? Hitungane ki ana dhewe. Ah sing nganu ngibarke kowe nang nggon apa gambar-gambar perawatan sapa? Ora ngerti kowe dudu. Udu. Lah sapa? UAD. Oh, berarti njaluk duit karo Pak Kasiarno. Ora apa-apa ya. Rawani tapi aku ne. Jalukke, Pak. Jaluk dhewe kok ya. Aku wis diparingi akeh. Aku ki njaluk bapakne njalukke karo sponsore. Bapakne sapa? Aku kowe bapak. kan dasku. Mah aku brutu wae. Brutu neleki ndasmu. Iya. Iya. Ya. Ayo, wis Ini rasa. ada mahasiswa enggak ya di sini? Ada. Banyak. Berapa orang mahasiswa di sini? Mas. Boleh tunjuk tangan. Oh, itu udah tua masa mahasiswa semester piro, Pak? Semester 21 kuwi mau. Mana nih mahasiswa ya? Jarine wingi kan mengke nanti bintang tamunya yang memeriahkan Mbak Elisa saja. Nanti ditambah mahasiswa-mahasiswa dari UAD, ya. Jurusan apapun yang dari luar yang seneng karo wayang. Ya. Mergo wayang ki ora budayane awake dhewe tok. Ya, ya betul. Ya, ning iki kesenian adiluhung, kesenian agung sing Ya. dilakoni dunia. Ya, karena Muhammadiyah itu dari Jogja kan ya Pak. Ya. Jadinya dia memang udah dari dulu melebur dengan budaya. Betul. Seperti itu. Nggih. Jadi ya sesuai dengan keinginan UAD. Bring the world to UAD and Apa itu? UAD to the world. Seperti itu katanya. Ya, Pak Rektor benar ya. Tuh, jadi pengennya tuh memasukkan dunia ke UAD dan UAD ke dunia. Jadi saling memperkenalkan sehingga semakin luas gitu loh. UAD. Bring the world to UAD and UAD to the world. Coba dijajal, Pak. Ya. Bring to world. Aduh, The world to UAD. bring ki apa? Bring ki bel. Membawa. Hah? Membawa, bawa. Oh, iya. Gowa. Ya ora satu senene karang aku ming lulusan. Ya SMA tetep dasku kok. Tenang wae to, Pak. WS2. Ya, Oh, tapi kan aku brutu. Ya, Jadi ora kudu bangga kowe dadi wong dalang bangga. bangga aja dibosok Jawa. Bangga apa sejawane? Anu jenenge bombong. Bombong ngono lho. Nek Ada bangga nggak? ya bangga kudune ya bangga wong ana ya ana, mata ya mata. Ya Nek wis bangga sak- ya bangga. Wis manut sak njeplake lambe. Ya, bener. Ya, seperti itu. Mana ada ndak mahasiswi? Ada enggak ya? Annyeonghaseyo. Ada yang dari Korea katanya, dari Hungary juga ada, dari banyaklah dari Timur Tengah juga Itu banyak. belakang itu ada enggak itu belakang? Ini juga dari Timur Leste, Ibu Prastiwi. Ya, ini banyak Pak mahasiswa. Ada ini juga berprestasi loh. Di Gunung Kidul alumnusnya juga itu dia mengembangkan ekowisata di Ngelanggeran juga aku baca-baca tadi. Tapi yang keset yo akeh Pak, orang mung sing sregep. Sing keset yo akeh bola-bali. Ada pejuang skripsi di sini, pejuang KKN di sini. Bola-bali revisi madep dosennya ngantek mual muntah-muntah. Siswi gawe judul pengaruh revisi terhadap revisi yang direvisi ngono. Sakit. Ya kudu semangat, kita harus jadi dahlan-dahlan muda. Iya, betul. Ya, ora ono kok, Sa. Rano ya. Kalau tidak ada ya kamu kewajibanmu bintang tamu ki ora kena lungguh tekan rampung limbukan. Kok sike? Aku
aku ki bintang tamu nek bintang tamu temenanan kudune aku teko mau jam 12 apa jam 11 itik lingguh ning kene terus selfie terus mengko wayahe maju sak jam 2 jam lah aku lingguh ke jam 8:30 utuk-utuk ning kene tekan sesuk esuk kok bintang tamu bayare yo padha lho iki lho ana saka Pak Himawan wakil Gunung Kidul iki engko peken oh tak apa aja kuwatir nggo tambah kowe alhamdulillah karo iki ana saka iki masyarakat iki engko peken kuwi Depok Pak Depok kuwi tak kira nek mripatmu wis lamur padake aku nganggo softland dadine yo tetep ketok lho karo diselani tetembangan iya ngaturke apa kagem para bapak-bapak dosen bapak rektor ya ada pamundutan ora ono iki pamundutan ya sing kowe pinter wae belok apa slendro ya derek belok aja lah ya belok aja lah kowe ditelepon iki dong apa iki ini rasan kowe katane pas bar ngentut apa jarene Pak Seno bar ngentut mambu tapi meneng wae ngono lho kok sik to kok kowe iso ngarani ngono iku tekan kono apa piye ya iki mau Oriza tepas-tepas terus ditutupi madhep dodok meneng wae yo sik tandae to menurut analisa ahli gimana sing jeneng entut ki le iso mambu ki mung jarak 1,5 meter bar kuwi wis ambyar iya tapi kan ditepasi tekan gone Agnes ditepasi tekan gone Oriza wis kowe ki bintang tamu kok ngrembug entut ki lho ya tinggal bro ya Pak ayo Sendro apa belok? Belok aja ya belok aja tadi ada yang minta aroma manis oh ya ya kowe ditelepon Mas Unggul ora? Iya aku ditelepon Mas Bapak Unggul kuwi diomongi aku iki kancane gurumu ning UMBY Pak Anwar waduh aku wis wedi Pak soalnya kuwi jar Pak Anwar kuwi guruku kuwi guru hitung-hitungan alat ukur jenengane guru alat ukur sama metode kuantitatif jadi mengko nek alat ukur ki dudu penggaris lho Pak macam-macam nek alat ukur neng kon psikologi yang nganggo skala jenengane misale Pak Seno Universitas Ahmad Dahlan A setuju B sangat setuju B setuju tidak cukup setuju tidak setuju sangat tidak setuju ngono Pak Seno jawab sing sangat setuju mesti to Pak soalnya sepi ya Pak aku yo sangat setuju langsung lah aku jawabnya ngono iya kowe ya ndak ra iso nyicil ciduk. Benar. Kudu nyicil ya aku. Ya, mangga. Mingkar mingku rengo karo Hop, le nembang engko modar kowe. Kroyok londo. Ya dikroyok londo aku ning kene. Ya, kowe sing dadi MC lho, Sa. Aku dadi MC. Tak takoni jiji saka ngendi? Oh iya. Ya, masih. Aku nek ketahuan bahasa Inggrisku teng plepot piye? Ora apa-apa nang dasar kowe goblok kok. Iya, aku TOEFL nembak ya. Can you sit down please? Oke. Oh ini ada lagi, tunggu sini dulu. Iki saiki apa mengko? Saiki le nembang kok sike. Oh le nembang mengko di pending. Oh tak kira nembang sike. Orang ngerti Mas? Oh, nganggo bahasa Indonesia apa Inggris? Bahasa Jawa. Modar ora. Oke. Keren yo. Oke Mas, panjenengan asmanipun sinten? Sugeng Dalu. Sugeng Dalu. Panjenengan asmanipun sinten? Aku iso basa Jawa. Oh, ngoko. Just a little bit. Ya, sete wae. Sete yo. Siti yo dudu setete. Sete. Dudu setete. Oke. Setiti. Sekete. Sekete bener. Aku terusno kara kabeh. Karo aku tresno ora.
Ora mergane ngopo? Aku ayu lho, Mas. Wes ono Pacar tenanan. Tapi kue wes ayu. Ya matur doa. Anjani aku ayu paseno ki iso ngeceni aku. Nek doleke ayu kok bangga. Ya bangga. Iki ngau kacamata berarti daerah rada lamur. Mas minus piro? Minus your glasses. Kurang tahu. Enggak tahu minus berapa. Oh itu cuman ngapusi kit. Kacamatamu ki min piro, Jo? Loro. Loro. Kok iso kowe? Jenenge Mijo kok. Oh, jenenge Mijo. Mas Mijo. Oh, jeneng dawane sapa? Long name. Jenenge sapa? Jeneng. Nama. Tumijo, Samijo, Tomjijo, Komijo. Long name, your nickname and long name. My name is Ali Abdul Raftah Ghalib Al Hassan bin Nasr Al Muqtarib. Amin. Amin. Menunggu Mas. Attahiyat wassalam. Gitu aku langsung nyanyi loh. Nama saya Ali. Ali, walah gene mong Ali we ndak ada aptek kosokore kete-kete aku ra reti Mas. Ali, Mas Ali. Dari mana? Yaman. Yaman. Oh, Yaman. Ya emang kamu selalu membuatku nyaman, Mas. Bikin kamu merasa nyaman. Iya. Mas Ali, ini belum punya pacar. Iya, aku masih jomblo akut. S2, psikologi dia. Iya. Tapi jangan dibawa ke Yaman, nanti saya tekor ini. Nanti ikut perang. Nanti ikut perang. Ya. Aku nggak apa-apa sih kalau mengobati jiwamu, aku siap. Saya nggak bilang apa-apa. Ya ada, ini di fakultas apa di sini? Teknik kimia. Teknik kimia, wow, keren. Umurmu berapa? Mantul, mantap betul. Gercep, gerak cepat. Masih muda. Masih muda berapa? Coba tebak. 23, 28. Semuanya salah, 22. 22 ya, 23 kurang si 1 ya. Makasih ya Mas Ali. Matur nuwun. Halo, aduh ini ganteng Pak, tenanan sing iki. Bisa bahasa Indonesia nggak Mas? Sedikit ya. Sedikit, tapi lancarnya apa bahasa Inggris? Tapi aku ora lancar bahasa Inggris. Kenapa ya? Hah? Ya namanya aja nama. Nama saya Habib. Hah? Habib. Habib. Ya. Oh, Habib siapa? Panjang yang long name. Nazaro Habibullah. Nazaro Mirzaevic. Habibullah. Hah? Nazaro Habibullah Mirzaevic. Oh, oke. Sekolah di sini fakultas apa? Ini hanya belajar bahasa Indonesia dan budaya. Haha. Udah berapa tahun? Hanya 4 How long? bulan. Oh, ya keren udah bisa bahasa Indonesia nih, Pak. 4 bulan bahasa Indonesia. Wong aku gumun lho, Sa. Gimana? Nek wong Inggris kono cah umur 5 tahun iki bener basa Inggris kok piye? Ya iyalah. Kuwi bayi lagi metu ya ngerti, Pak. Ya ora ngerti, bayi lagi metu kok ngerti basa Inggris iki cara ngendi wae ya bangetke kuwi ora. Ya, ambil di apa? Program studi apa? Komputer. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Oh, keren. Gimana? Ada pendapat bakal bahasa Inggris nggak apa-apa tentang Universitas Ahmad Dahlan? Can you speak just a little about this university? Up to you. Your opinion. Actually, when I chose this university, just I like the name Ahmad Dahlan, and I saw that it is like Islamic university, and I chose it, and I came here. Just I'm studying. I'm so happy. That I'm studying in Ahmad Dahlan. Oh, oke. Dadi kene iki mergo senenge mergo ana jenenge Ahmad Dahlan ku lho, Pak. Kuwi iki Islamik banget, keren. Terus dia penasaran ngono lho. Aku dong kok rasa tok jelaske. Tenane. Ha iki dhek omong aku wis mantuk-mantuk. Ya, thank you. Ya, sami-sami. Halo. Halo. Dari mana, Mbak?
Saya dari Tiongkok, Mbak. Oh, dari Tiongkok. Hao gitu ya. Aku wis ketok. Ni hao. Ya Ni ngene iki. hao. Saya dari Tiongkok. Ya. Ora iso R. Saya dari Tiongkok. Dari Dari Tiongkok. Tiongkok. Terus? Ayo jurusan apa? Ngono. Nah, jurusan apa? Saya jurusan sastra Indonesia. Sastra Indonesia. Keren. Udah berapa lama Mbak di sini? 4 bulan. 4 bulan juga. Lancar banget bahasa Lancar. Indonesianya. Salam buat Bong Faihung ya. Oh, itu Bong Fehung sama Jet Li juga. Zeng. Ya. Jadi di Tiongkoknya di mana, Mbak? Di dekat ibu kota. Oh, dekat Oh. ibu kota. Iya. Di Namanya sini. apa namanya kotanya? Nama saya Lo Haiyan. Oh. Lo Haye. Lu kok batuknya biasa ya? Kalau di sini tuh lohan itu batuknya gini. Lo Hayat, duduk lohan Pak. Lo Hayat. Oh lohan, ya berarti Nah. iwak lohan yang diingu di hotel Hayat. Ya, lohan. Lo Hayat ya, bukan lohan. Lo Haiyan. Lu Hayat. Iya, Lo betul. Hayat. Ya, umurnya berapa Mbak? Tepat lambang. Oh, aku suruh tebak-tebakan terus. 21. Salah, saya tahu. Berapa Pak Sen? 53 kata Pak Sen. Bukan? Berapa? 20. 20? Masih kecil kan? Wah, hebat. Kalau sekolah di sini apa yang disukai? Magaan. Apa? Magaan. Makanan. Iya, makanan. Makanan. Oh lah, iki cilaka iki. Aku paham, soalnya aku yo kerep kleru. Ora sik iki wong tuane sedih iki. Kenapa, Lah Pak? ditakoni sekolah nang kene sih senenge apa? Mangan. Ora kok pelajaran, mangan. Ya, Adeke Bali sok lemu banget kok. Entuk Ra apa? apa-apa. Entuk dapat apa lohan dari Indonesia? Ya, empek-empek. Terus gudeg. gudeg. Suka makanan apa di sini? Suka makan buah-buahan. Buah-buahan. Iya. Apa buah Indonesia yang kamu sukai? Manggis, Manggis. Wah, Itu Duri. kecut asam. durian, Durian suka. rambutan. Bau itu, Mbak. Tidak apa-apa, Iya, tapi saya tapi suka. kamu bisa ya. Oh, Iya. keren-keren. Iya, dan rambutan. Rambutan juga suka. Kenapa dinamai rambutan? Kamu tahu nggak? Apa? Kenapa kok diberi nama rambutan? Karena seperti rumput. Ya, seperti betul, rambut. betul, karena ada Pinter rambutnya. pada mahasiswa UAD. Kenapa kok dikasih nama durian? Karena tidak tahu. Anak ada durinya. Ya, banyak duri itu. Iya. Kan tuli itu. Yang sharp itu loh. Kan ini Ya, tuli. itu duri, Oh. sharp. Saya tidak tahu. Sharp. Ya, Iya, jajarnya. duri. Oh, jajarnya. Iya. Wes iki next iki, Pak. Sandingnya. Sambelnya. Ya, terima kasih. Halo. Namanya siapa, Mas? Saad. Saad. Oh, ini sing sok adan nang TV kae. Wis canda saiki. Kita aku ajar mayang iki tak goleki sing sok adan. Apa kenal, Pak? Saat sing sok adan nang TV iki jebule. Kowe ndelok ora nang TV kae? Saat adan maghrib. Nek saat durung teko dinteni menunggu saat adan. Kuwi saat dudu wekdal. Hah? Dudu ngomong ke waktu saat. Ayo kuwi ngomong. Iki, kamu jangan pulang dulu nih. Banyak yang mencari kamu loh. Saat ini saiki nanti kok ora tau neng TV. Lain neng TV nek pas Ramadan. Betul, toh. adan maghrib Saat toh. menunggu saat adzan maghrib. Nek saat Saat durung teko, menunggu buka nek saat durung teko puasa. tulisannya we menunggu saat adzan maghrib. Ya kan? Oh, yang ditunggu. Iya, ya. menunggu kamu. Yang ditunggu kamu loh, Mas. Iya. De, Saad. De. Bukan T. Ah, D Pak, dudu T. D. T. Oh, Bukan iya, T. iya. T. Sad. Iya. Sad. Dari negara mana? Dek ngerti. Arab Saudi, Pak. Iki kok Arab Saudi tenanan Oh, iki. iya dari Arab Saudi. Orang kaya. Bukan. Orang kaya. Ekonomi Tiongkok Ya crazy lebih rich kamu ya. Ekonomi Tiongkok lebih kaya. Oh, iki malah gelut dhewe, Pak. Iki antara Tiongkok karo Arab. Iki gelut ning kene bahaya. Ojo, wis ojo. Kita harus menyatukan dunia. Harus bener. Damai. Supaya damai disatukan. Nyatane iki dulu. lho, pirang-pirang negara iso UAD. dadi siji nang UAD. Iya betul, semuanya jadi satu dan mereka berteman ya. Tiongkok, Arab, ya Yaman juga semua berteman Iya. gitu loh. Ya.
Kazakhstan. Oh, pantesan ganteng. Alah, gini saka Piyungan. Pak. Duduk. Duduk Piyungan apa Pyongyang? Kazakhstan. Kazakhstan ki daerah ngendi? Oh, daerah Timur Tengah. Walah, tak kira nek lor perapatan Gose. Oh, bukan. Di mana, Mas? Asia jarene Mas. Ya, Asia. Kae sing wetan dhewe iki ketok anu kae. Wis rasa ditakoni iku saka Palbapang kuwi. Apa pengok, Pak? Ora ini Jawa banget. Ojo ngono takoni sih. Halo, Mas. Halo. Namanya? Nama panjang pendek. Panjang dulu. Fikri. Fikri? Ya. Ayo bener Pak wong Palbapang iki. Fikri. Cinta Fikri. Ya, Fikri siapa? Panjangnya? Long name? Fikri sama. Fikri sama? Oh ya, Fikri. Gitu asline ya. dhek asline ora Fikri sama. Asline bener wong Pandak kuwi jenenge Fikri Somo. Oh, Somo. Somo ki apa Pak artinya? Supaya dadi luar terus dagawe Fikri sama. Oh iya. Nek jenenge Bambang dari Bembeng ngono ya. Seno ya Saino. Seno Sono gawe. Ora iki Sono Saino. Ya, dari mana, Mas? Dari Thailand. Dari Thailand. Oh, iya keren. Udah berapa lama di sini? 4. 4 ya. Oh ya, bahasa Thailand tuh gimana? Swadikap apa ya? Ya, Swadikap. Swadikap. Ya, aku yo ngerti setetek. Setitik. Ya, di sini di fakultas apa? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia juga. Oh, jadi semua ini ya, kebanyakan bahasa Indonesia kecuali teknik kimia, sastra Indonesia. Oh, beda. Oke. Ya, terima kasih. Terima kasih, Mas. Mas Seno mau tanya-tanya lagi enggak? Apa? Mau tanya-tanya lagi enggak? Arep blasoke aku. Wis rasa takon malah kewirangan aku. Iya. Oh iya, aku mau pertanyaan nih. Kalau di sini gimana sama budaya UAD? Kalian kan basicnya ada ini Islam semua atau ada beda-beda agama? Islam semua ya? Oh enggak, Mbak dari apa? Saya tidak ada agama. Oh ya, di mana di UAD itu bisa menerima semua budaya, Pak. Ya. Dari budaya di berbagai negara, dari berbagai latar belakang juga, gitu loh. Iya. Aku dirasani iki. Ha iki diomongi iki, dibisik-bisiki. Sapa? Karo Mas iki. Sik, kurang dhewe iki. Iya iki lho sing brewoken. Oh, kowe ngomong apa ya?